Bakawani aja karo jumring. Lawan ge saya. Jagoane jumring. Ayo wae lawan wae. Oh, tutukna dingin mangane. Aja ditokna sambel gareng sih. Ngono minum doyan sambel. Apa wis dipitungake untung kelawan rugi nembelak cungkring kelawan gareng mati opo karibak jadi urip opo karibak jadi besok mati saiki mati oh yang kur besok masih pengen ngomong anak putu tekad ning mati lali ning jiwa metu ning jiwa tokok sambat mati sih. Senang wa rasa panik tenagane tas semangat asale. Dewe gak los maju dingin. Dolene sampeyane biasa aku kari. Awas dilindungi kula. Asale tenagane kumpul maning barang tas mangane sekawara. Nginunge wedang teh bruk. Lah kalawe wis wotak muluk kowe. Wong lagi kemaru-kemaru kowe. Mayo. Hati-hati gareng cungkring tak amat mati tak lindungi aku dua kaya isin ke masih rosa tenang kan jamunnya ku rutin turun-turun jamun ini jamun aja marahan ya rumput Fatimah jamun baik penyaron ya saking wadu latif bos setia negara kapakot terus ya sirak pikir selawase lakoni kapekon tresnan bisa kawokon warga yen bengi masih kaitane bendi nasi dadi siji nangis janjikan dengan 4 2 1 2 terus nak
ati mung siji pas sampe pas ora nyapas sunangi sing awakmu ni lapus kontras kana bisa karo keluarga jumpa di sate ngajar kisah ora bakal kawin coba kelawan aku sirna mang sawung ya sirna cungring wah as wah as sah ada kecenit waduh lari wah as wah batin
ngilangaken kesabaran. Mbela cungkring lawan gareng. Wurung cungkring kang mati sida-sida dingin kang bakal mati. Kedeleng apa to? Taming badan ini tak embat lawan kagungan isun ajal kang tuniba sida to. Dia bola kabeh. Nggih. Candak cungring lawan gareng dinati. Tak kira kang ora bisa dipungkir. Tak kira kang ora bisa dipumpah. Mana mene bokatan. Bisa ngucap sambat-sambat mamaluran kene geding ajarok lemu lah ini bukat lagi tekan kudune sapa nandur pasti ngunduh sapa tuku pasti nganggo sapa kang gawe kawitan pasti bakal kawalesan kang ora suka dana sareng kang ora cangko melonglong matamu nang nang gawe bingung ning pikiran gawe bingung bae selawase. Pada buang rai kang kucangku tapi pada buang rai gede gelungnya asin jangane pengen laki laki mana ngendang Ronaldo nanti gua lonakan duit royal tuh gue kasih si ban-baningal
dilepasi kegaman tunipan ning jiwani tokok kapripun tokok meluntung di basuan tak tutu tokok mati nanging tokok lolos saking busa enak lolos muli ngasal di waktu masih nom nom lagi jumenang kagelar asmet sayang pungku yang punggung di bakal ngeladeni pasukan Talang Gemarang pengen langsung ngadepi kelawan Raja Talang Gemarang Prabu Sabdajaya lolos saking busana langsung sang yang punggung ngancik di negara Talang Gemarang durung sepira ilmu niato gampang bae mati ni sih. Gampang wae sing nyolong duit. Ewa dia bala Talang Gemarang kang hewek. Yen cungkring gareng wis kegawa sekalian kurna paeng togok digawa kanggo tandem bukti mengkoyen ngadep lawan Gusti Prabu Sabdajaya. Ayo kira-kira. Pasti bakal kewalesan becik pasti ketitik wong lah pasti ketara wong bener pasti ketengar sapa nandur pasti ngundu sapa toko pasti ngambung sapa kangga gantos kacarios leki kocapa ning negara Talang Gemarang linggih Prabu Sabdajaya sinandingan kelawan ingkang garwa yaiki Dewi Soca Gumilang dugining pepati ambakta Bagong den adepaken Bagong nyarut
Bagong meremelik mata nim keter pada. Maksud hati memeluk gunung. Apa daya tangan tak sampai. Maksud dia yang mepengin bedal mepengin nyelamat tak undur. Nanging apa daya melayunya bisanter. Melayu sepore tenguri pangeri kecanda. Gareng cungbring mas lamet. Reng, reng. Pelanan reyang gak kering. Pecah kelewane sirah. Padru melayu di lembun. Bocah kate mangsa santra melayu di. Lolo sasing kaya ngapa kecantak bangsa mulung ya. Sing loro dibeli kena ya. Sing loro ne mendi cungkring kelawan garek bedal sing tahanan memang lagi dikepung ni buat dia bola talan kemarau. Tapi bisa ngucap gawe bingung ning pikiran sesepuh cangkok sarang kangku cangkwe kidik sarang bapak pembina cangkwe sarang malurak kari keding bos taman kanggil ngak Bagong mencang madep pamene sira bagong madep polo bagong madep polo kenapa sih mani lo tulung aja mateni riang riang masih pengen dawa ubure rangit durung gak ingin nacan makrab di patenya biang bapak bapak mati sama mati madepe mana bagong aja wedi mati sira anan ning kene beli bakal tak patenya ala sobut nyusi bapak beti pati ini riak maning ya memang ada nomor yang ditahan ini gini kiana enak orang enak enaknya segala apa dipahi mangan dicumponi jaluk roti bakar dipahi jaluk wedang susu dipahi ya berenak air yang dia beli bisa keloyongan mendi-mendi dikurung bahir ya ibarat wedus mau wedus Garut segala pakannya dicukupi wis lembut ini disembelih mangga demat-demat maning harapan rayaan bisa-bisa kanggo korbanan ya aja watir sira dipateni isunora bakal gawe pati ning jiwa nira asal sira meneng ning kene ya bisa nira yang meneng ning kene iki kanggo apa menggawe beli apa beli mesem nom kuat tanggung beli kuat nang jalukane beli kuat nang jalukane
gawe dongeng pikiran. Kembang putih mikilungan sing teniting hati-hati depes studio sing besoti kangen was laku sebenarnya sendi sampai hati mati ni wong tua Nira Semar karena priwendek isin dibutuh tenaganya Semar mung saking Semar mung digawe seneng mung digawe enak kulipe kokon seneng kokon enak jebli gelem-gelem pengennya sengsara kader kongkon ngawilai ngalini isin beli gelem-gelem masuk padahal lamun gelem ngawilani isin serok arep jaluk bayaran dia arep jaluk bintari siapa serok aja mani motor mobil tak kaya kenang apa Semare beli gelem molane Semar tepati ini isin sebenarnya isu dibeli sampai hati mati ini Semar tapi ya pokoknya sekutu ini Semar kudu ajal kenang isu tapi tekang sirah aja sampai bagong lamun sirah nurut tadi pawongan isun bakal seneng sirah ulipe nurut ya bagong nurut-nurut apa bapak binti pate ini masa ada yang ngawulan tinggi ini buntuan ini yang dipateni sampai yang dengar menang baik dikmati telan aku geng beluran pecikin singa tiap-tiap ya, karena bong seduran mama lura kali ini kedip bapak kombinasi berengakin sambar sambar tau rasa di penting mana penyar bapak panik bekas sira mogok mong-mong ngawulan ing kene selawase bakal dihukum ning kene ya wis bagian dihukume daripada ngawulan ing kene mah padahal dihukum gak enak diumpani diududi diwedangi disusuni iya wislos pati anjing akan maning bagong ening tahanan tulung aja digebuk-gebuk enda bocah kun asal dimpani baik segalanya dicukupi enak tempat dia mau ditahan esuk-esuk sarapane blongep soto ini tak aja akan maning tahanan tahanan jika yang gede nana satu seketing wah yang bisa-bisa melarat bang lur mama yuk manjing bang kaharajane sendingan kelawan garpani monggo mama biasa modalnya penyumatan mas Prabu sabut jagat sambun ketambetan kula sahabat sampeyan mas nyam kuning jamak gendong rasa birang ning pikiran rasa ning sening atine rasa birang selawase rasa ling rasa birang maning pi siapa bisa menolong kita ditolong terima kasih
papisan menuhmu kita memaku campo. Kita ditulung terima kasih bapak pembinaan tangko serang memerakari. Ditulung terima kasih. Kang Minang kada di soko gurune kalinan kang dadi soko gurune kian kibang sane ngapakin cence ya dudun cence tuan-tuan ya kaya dudu bangsa ning tuan-tuan teka-teka kaya wong wis kenal-kenala ngerangkul isu kencan kali memajangnya gawe keder ngintiki Mas, apa sampean samar ningali pula Mas? Pribasane kolang kaling sabrangana, elinga waktu jaman semana. Kemutan boten kala waktu meguru bareng ning Gunung Serandi. Ketik sini jati gede acara nih masa umur masa sampean samar ningguna isun durung memahami durung ngawruwi ning awakmu astagfirullah sawana-wana itu inya sonal jembring-jembring wajuyo wilo sampeyan samel ning isu mustikan ning pendita aku dagi mustikan petis manis cendrang panjeneng kacang enak pisan sawuse api guru besar wong astika ya kula wonge guru bisa rengko rawak ya isu manjini tutu pendita padrak-padrak pendita elit pendita internasional termahal gawe duka maning pikiran gawe duka pendita sokalima inggi kekamene tujuane apa Mas kulaku ismari sing astina beli-beli lantaran dipecat beli kulaku is beli kiyang kerajani astina wis langka cari ke padahal lari kudu ngomong syukur makmure negara Stina ku kening kuda tanpa kula beli mungkin syukur makmur tapi kula kiti asing akan makmur wis mikir dengan apa-apa kula mula ni kula wis males kerja di Stina mula ni kula dugi miliki kula mohon-mohon dengan hormat ning sampean kula pengin gabung kali sampean mawon mana meneh bo
sakudune. Kula pengin kerja ning talang ngembarang bersatu kelawan sampean. Pripun, Mas? Bisa jawatir lah bang sampean kedudukan ning kula. Negara tambah wibawa. Tambah kemajuan. Maaf pendeta Sokalima, isun lagi ora butuh tenaga kerja man. Mama lu rekari seneng bapak pembina rapas kali ini. Krungu beli wis ora nrima lowongan kerja. Tuli wong maraka wong ngelep calon anggota kebudun dalam situasi dan kondisi yang pendita jerakannya cacat di metel munega wis mangsa bagus ya mangsa bener. Wong pecik pasti ketitik pasti ketitik. Dados pripun Mas? Isun ora nrima ning awak. Kun maning isun ngrungu becak palawarta. Yen pendita Sokalima iki dadi pendita dadi guru besare wong Astina. Paingan wong Astina jarang akur kelawan sedulur. Mati pelanak punggih meluhan peciknya singati-ngati. Wong Astina karo wong Amarta kudu duwung sejen sedulur tunggal putu. Kenang apa bisane beli akur-akur karena wong Astina kena dimonopoli, kena disutradarai, kena didalangi ning pendita Sokalima. Lamun Sokalima dilep ning isun watire boket kayang konon isun kena didalangi ning sampeyan. Maaf semonten. Becike sing ati-ati kena wong seduluran. Akeh ana wong seduluran. Mas. Kuwon mabengen kuno Mas. Bengen ya bengen, yen mayap wis obah mamane ge wis insap. Lengan rambut mulai bergawis putih kayak gini. Kula wis insap. Kula wis beli maning-maning ngundalangi perbuatan sing wis-wis. Demi Allah, demi Rasulullah, wal lahirah, wal batinah, pintunya, wal akhirah. Petis manis tundrang panjuring kaca. Enak jadi baik usapani. Isungan dika ora pisan ora pindo. Sepisan nang apura. Pindo palamarta teluk rekadaya. Rekadaya iku la priwendara bakal nrima ning sampeyan kula mohon sampeyan kondur sing iki. Bang. Beli diterima, Bang. Priwen bakal lewat. Sarang bapak pendeta Bastari sang mamelora kariri kang rasuka dan akarnya seni. Mas, lepen mamon kula karo anak. Wis masalah bayaran majet dipikiri kula membeli betul bayaran beli. Asal dipai mangan karo udut karo jabur ke guys bagian. Bukan sampean keberatan mong makan di kula. Mau ngasih kau imutut di gula wis bagian gula pembangan dewek beli apa-apa modal deweknya bagian melong-long mas temen-temen gawe bingung pikiran wis bagian gula modal dewek sampai bisa jam mikir apa-apa lah si penting lepen baik gula.
lajeng ilangaken kesabaran isun. Isun sekali nolak tetep nolak. Gelem kondur beli sing kene. Baka beli gelem kondur sing kene. Apa pengen tak anjingaken ning tahanan, tak hukum, tak siksa ning isun. Ayo bae. Kon pada eling aja tegelan sih mas, masa sampean nyarep ngukum ulak. Ulak itu tujuannya bener, tujuan bagus. Yen beli percaya nih ngomongan isun, ewat dia bala talang ke barang kabe. Hingi candakan drone langsung ditahan nih talang ke barang. Bang melayu si nene bang. Jatuh waktu baik melayu masih segudek kangennya wae ya kayak anoyut mingangnya lari lari. Canggol ning bibitan belum masalah kelambinya keri astaga masih merangas dia sanjingaken mana sok kalima aja gawe geger aja gawe ibu terus tusan model kayak gini ini truna tekan jiwaken ning tahanan talang kemarang ya. Kau digembulakan karo anak putu dengan semat. Mah. Aduh wajat ini mati nemu. Tolong sebagian gak misah, bagian gak tuan-tuan tenimbang bareng sekamar karo rombongan anak putu dengan semat. Sida bakal yang mama dipecoi. Oh, beli gelem. Ya wis, bakal beli gelem. Ya, tak bisa ya beli apa-apa. Selewa-lewa bayi drone pengen kondur sini wal bakal bisa kondur masih mending tek amanakan tek tahan nim talang kemarin Gusti sampun ketambetan kula palamar tak ragu Gusti. Selamat
biasa tekani pepatih isun patih Trisakti. Matur kesuwun Gusti Prabu kula tampi. Nalika kula ngemban perintah sampeyan kekin gedhak burunan wau cungkring kelawan gareng sampun kula cantak men sing triting ati-ati kang wasna kula ampae ning donya akeh tetoban malah cungkring kelawan gareng pitulungan jaluke ning toko sesambat ning toko sing akhire toko mbelak nglindungi ponakane jaluk toki nafsu amarah nimbulaken keributan sambet peperangan toko ayati gegaman ing isun ajal kang tiba eh buktine toko ngemas ing perlaya Gusti Prabu Janutuki nafsu amarah. Pati kula Gusti. Tongkok aja dianggap mati. Hari sebenarnya tongkok masih jumeneng tapak wayang-wayangan masih uri. Rekeni sing ketempuan boke dukung ketemu gori. Belar disira sing kurang teliti. Sira sing kurang waspada ibaraté melek mata pedhang temblek ninggal mata melek diketelen melongong matamu nang yung buktine ketinggal jek Gusti katon gumlek tak ing toko ngemas perlong kiyen iki busanane doa uangnya si wis konduran wis ninggalakan busanane buka dongong kedenggori iya nugane kayang konon kongkon maju cungkring kelawan garek menggoy sunggang bakal meriksa maka temen sumang ngabdrek dapu dia mana kengkin busanane tomo kir gambar watu wilanti sang kaya kaca ning lakir kula kulane pundi ning batin masih ngakui ning batin cungkring aja maning-maning sira lolos belajar minggat sing tahanan melayu sing kaya ngapa tetep bakal kecandak mangsa burunga cungkring syukurin sira kegawa maning meni kelawan gareng kira pancen sapa kang gawe kawitan bisa nesire tegawa menit dudu apa sebenere sing kinaroh kasihan karo si ngrasa melas karo si melas rasa apa masa melas wong tuane jukring dipateni bunggan wong tua nirane beli nuruti di kehendak isu kongkon ngawulan yang isu beli kelima di beli madato ya rep sapa kang melasi kang melasi kader kongkon ngawulan yang isu pada laka single
padahal kudu bisa membayangkan sira pira lawase ngawulaning pendawa. Apakah pernah sira digaji? Apakah pernah sira dibayar? Dicukupi pangane? Dijumboni tepangane? Boro-boro dicukupi jumring. Kirman istugan cina penuh karimang kare atur tangis abendena. Tapi lamun jegelem ngawulan ing isun sira arep njaluk apa? Gajian ing njaluk pira? Sira senjaluke gajian sira. Cumponi tak bayar maksa burung gak? Bintari saya pengen apa? Bokat pengen bintari motor, mobil, tak cumponi. Asil menonton tanggung jamu apa? Bokat pengen handphone si model apa serok? Bokat layar sentuh. Serok, tinggal karim ini. Berpikir serok, daripada sira disiksa selawas senyengene bung disiksa kublena, masih mending ngawula ning isun kerjasama karo isun. Kalau kapan dituruti mangsa burung, mangsa. Jadi sudah berbeda. Nyai nyong siapa jadi sih? Hari nyong manut pasukan barji barbe, bubar suci bubar kabe, kaji kabe, mangkat cici berkat kabe, berkat baik. Jumlah ning tengah margi aja gawe rontok. Ya wis gin malamun sira manut ning jumring. Ya wis gin malamun nuruti bae priwe. Nuruti priwe nek ya kerja ning ngene ngawulan ning ngene. Moga iso ngomong kan njaluk pira bae dadi jumune. Ya kabaran bleh daripada disiksa selama sini gini murah enak orang apa pun disiksa masih mending kerja oleh bayaran enak bleh. Ya wis apa dari sini anak jaluk kepadi terti mangsa burung wis manut benyong manis sudah yakin? Yakin deal jajah. Nggih siap kula ngawula ning sampeyan. Nah, kon sing bengen sira gelem ngawula ning isu jumring mangsa sengsara karsa. Yen sira gelem ngawula ning isun sira arep njaluk bayaran pira sira. Damar grimo pangajaka. Kamilan sun salawasi. Arep njaluk bayaran pira sira? Bakal inyong njaluk bayarane terus terang bae. Sing sewulan njaluk bayarane 3 juta. Murah bae. Kecil baik, cempleng baik, sila jaluk 3 juta. Gawe kaget ning pikiran, ning pikiran. Jadi 3 juta sila jaluk kek, bokat masih kurang. Wes, 3 juta gak cukup. Ake-ake berarti ngitungi angel baik. Wis 3 juta penyong malah sing penting asal aja dindol-dol bayarane ke habis bulan bayar
tapi bakal nyong jaluk bona jadi persulit ya. Lama dipersulit hadirin. Main hadirin baik. Ayo perlu dong. Gareng jaluk bayarane sing sebulan 3 juta. Ya wis tak jumbo nih. Tanda tangan beli gini. Ya wis beli susah. Sire cumrim jaluk bayaran beda. Cumrim jaluk bayaran sing sebulan jaluk bayaran padus seketemu. Sira ko sadar beli si brojok. Inyong jaluke 3 juta sirane seketemu. Bujoko simpada beli trik simpada inyongnya 3 juta sirane 5 juta lah 10 juta kan terga dicumponi baik. Ayo pengen dicumringi seketemu si beli ya sirah 3 juta ya los gede ini di seketemu kalau 3 juta wah ya gede seket bujok beli ngerti bujok blok on telung juta kok paling akeh kering duitnya gak ngitungannya gak pegel sirah gul maning seketemu sirah mah gede seketemu gede 3 juta aja ngotong bro jotos lainnya sirah jerok jat bukan sudah beli ngerti gede-gedean seketewu kelawan 3 juta hari 3 juta mah aksaranya kah 3 angkanya kah iya beli angka 3 ya tolin nol kan bilang-bilang nol wake bundutannya kah hari nol malah angka hitungan nek goblok bagian nolnya birang-birang gak lagi tuane kosong bahkan nolnya sing perlu iki nomor ni ngarepe 3 karo 5 gede ndi kira-kira iya gede 5 ya iya kosong malangka beli dinilai sing dinilai iya depane berarti iya gede seket beli ya wis ayo lah seketemu bela wis ayo wis manut bening cungkring seketewu ya kering wis beres pancen bocap golongan kaya ngene iki kudu di sekolah kaken mah tinggi ni Gusti 3 juta beli gelem jen jalu seketewu ya wis tak jumponi iya kok dingin aja kira dijumponi hari wong kerja iki kudu sesuai kelawan kerjaan ya boleh kerjaan ada apa bisa gajiannya sekolah sudah pengen merucung bering ulan yang sampai ini kongkon menggawe apa apa sih kongkon kurang ngangsyuk apakah kongkon tukang nyirami kembang apa kongkon bebasu piring apa kau pribin sudah pengen jelas ya iya dong pahitan dingin manis mah gampang pahitnya dingin ya beli ya wak iya kayak wane wane sudah oh jadi lamis sudah ya, 3 juta beli gelum bisa katanya ibu gelum kerjaan dia paling ringan cumri iya apa kerjane kerjaannya saban dina saban bengi khusus tukang gebuki pendita sokalima apa gebuki siapa ngebugi pendita sokalima pendita sokalima iya